Iki ganti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Mbak Winong Nawangsih. Ya. Ayo disepoti. Saiki ganti Slendro. Ayo sepoti. Slendro ya. Aku mau main sama Tira sepot. Ayo. Mau Slendro gede sih. Mo ji Buto kalah. ora. Ini ji mo ji mo jiro lupa. Yuk. Ayo Mbak Lintang Kairo. Munggah panggung. Karo Mbak Winong Nawangsih. Ye. Ayam ye. Kayo. Aku tak nggih mbok iso nut-nut ngono ya, Mas. Oh. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabdo. Ya. Kalau dok, baik. Lagi. Pripun sudah Mbak sudah nginjing. Bapakmu latihan. Pasar lagi. Sudah nginjing Mbak Lintang Nggih. Nah, pripun? Mbak Lintang Kairo. Aku mau cameo iki, Pak De. Malu Lintang Kamerun. Mboten rupiah ayune kok ngene. Madurane nduk aja disawang aku. Mbok. Aja mbok sawang ndak pengen aku kan. Mboten lho Pak jenenge niku kok uwabeng sak mripate lho. Uwabe kok uwabeng itu napa? Kowe ora tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, Tak napa? ajari ngerebake sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Nggih. Aku ning ngurimu. Nggih. Terus tak maju mundur. Dhewe rasamu piye gak? Awone iki Pak De? Ya, Mas, tak ajari ngerebak kowe. Ya, ngoten iki kok Pak. Kan Ora senut-senut kok. Ya ora senut banget. anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ini saiki wis iso ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh ya rasanya itu. Rasanya itu ngilit. Mbak Lintang sampeyan kelas tunggal nggih. Nggih, sampeyan kelas tunggal. Panjenengan kula sing kemutan nalika ndherekaken Ki Haji Anom Surata, kula Nggih. menak penggirungipun Ki Haji Anom Surata. Wah. Dadi naik Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul, Nggih. nalika semanten jeneng rasi umpun. Pejan walit sak benek lho, Pak. Saiki wis soe. Rupanya kan jalur satu. Dari putih kena abang. Grogi lho Pak De, ngoten niku Pak De. Demam panggung wis Iya, wae Pak gampang De. kali enak. Demam panggung. Demam itu apa? Nah, Kau nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. Song and you song, you singing. Yo piye maksudnya ini? Maksudnya ini nembang, kono menyanyi. Iki jenenge Sarmadi KPR. Apa kuwi? Oplak. Kuwi Sarmadi EJ. Apa? IJ. Iya. Ya nang. EJ. Apa Nduk? Lagune Nduk. Apa dia? Selik kedah selendron apa pelok apa? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoknya sing penting wong loro kompak. Iso jembok dieling-eling di jaman lagi mulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing sepupu, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cita-citamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lu malah sing ngelingke kowe iki lho. Heh? Sing ngelingke kowe. Iya. Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresna. Nah, kok semenan. Dan semangat Pak jenengan Pak. Astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhuni dawuh saka Mas kudu tak tetek-tetek menong. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep pandah seneng. Ampun semaput nggih Pak. Ampun semaput. Oh. Soalnya sih darahnya pun tinggi orang ini wah Bang. Soalnya kita berdua itu manis ya Pak ya. Soalnya Ini Dok, Dok. Soalnya kuat tak Dok. Iya. Lagunya apa Dok? Ninggalkan tresna. Nah, mumpung Pandu saya urip. Nah. Iki mau ini lho Bang Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalam banget. Engko bener aneh kuwi nang boyo cocok iki aku. Pandu sing gondrong kae. Oh alah.
pencipta lagu apa lagu Loro Ganti ya saiki wis lagune viral iki raine kuwi ta yuk lagune monggo tinggal katesan bersama Winona Wansih dan Rita Karilu yuk
Linong, Mbak Lintang. Niki all artis berdiri. Nah, Mbak Linong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All Artis artis. itu berarti semua dong Pak. All artis ini semuanya. All artis star tamu. Bintang tamu. Ayo, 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 kuy. Anu Eka nulis sana. Bo, kalian kasih